Amin, amin ya rabbal alamin. Yo muga-muga kesempatan. Nggih. Niku Pak Urip niku Niken sampun sowan niki. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Niken. Bapak Kolonel penerbang. Bapak Kolonel Penerbang. Gluntong gluntong Nah. deng. Gluntong-gluntong deh. Oh, iya. Bilang tak ndeng, Saya bilang tak ndeng. Nimbalinya pripun? Papi, Papi? Pak Kolonel, Pak Kolonel. Oh, Pak Kolonel. Pak Komandan ya boleh. Pak Komandan. Nggih. Oh, oke. Pak Komandan gitu. Nggih. Nggih. Tadi saya bilang papi kenapa, Pak Yoyo? Kenapa? Oh, seumur anak saya kan wajar kalau bilang papi. Oh iya. Ya nggak apa-apa, panggil papi aja. Iya. Berarti sangunya lebih banyak. Waduh, iya. Cocok. Kan anaknya, yo toh, Pak. Betul. Loh, yo. Yang namanya orang tua, apalagi kalau Lebaran ya, Ken. Nggih. Kan nanti memberi fitrah. Lah nggih, Ayo, niku panjenengan nyontoni Pak Cahyo. Nggih. Nggih. Nggih, Pak Cahyo nggih dereng nyangoni. Ya tak sangoni Nggih. ya. Ngene ngene. Lebaran. Nggih pantes-pantes tok ya, Ken, ya. Pantes-pantes. Iki menggih pancingan tok ya. Aku duweku mek 100. Terima kasih, Bapak. Nuwun, Pak Urip. Sehat selalu, panjang umurnya. Amin ya rabbal alamin. Papi Urip, Aduh. Eh, ning wis sing hati-hati lho, Ken. Kenapa? Bu Urip, Bu Risma ada lenggah di sini. Loh, tidak apa-apa. Ndek wau Ngaku kan anak. Bu Risma kan sampun foto kalih kula toh, Pak. Oh, iya toh? Tirose Papi Urip di atas sudah menyiapkan 1 juta untuk anu Mbak Niken, ngoten tirose. Nggih, Bu. Nggih, Bu Urip, Bu Urip yang mana ya? Bu Risma. Ayo. Nggih, Bu Risma yang mana? Ojo keliru, kok Burisrawa. Bu Wah, Risma. iki berat iki, aku Bu ora Risma melu-melu aku. sing pundi, Pak? Lagi mios itu, ya. Nggih. Oh, nggih. Baru keluar, nggih. Nggih, itu. Mbak ini dan ini kan ngene ngene ngene. Nah, nggih. Kula mriko. Monggo, ora apa-apa, bebas. Nggih, nggih. Nah, nggih. Hormat sik lho, Ken. Ayo. Ngapunten nggih, Pak. Karo komandan hormat sik. Tak aku anak. Ngapunten, Anakku yo nggih. teko kabeh ning kene iki. Wah, Amit. nggih, Pak. Ngoten. Nggih. Amit. Ngapunten nggih, Pak. Nah, nggih. Anakku Niken Nggih, Papi. Nyuwun pangapunten ingkang ageng. Nggih, Papi. Saya punyanya uang DP dulu. Tak DP, engko sisane belakangan nggih. Sisane? Oh, tak DP sik 2000. 2000 sik. Nggih, matur sembah nuwun, 2000 ning Papi. merah lho. Nggih. Merah niki. Mengke pelunasane 70%. Heeh. Tak Nggih. tambahi 10% monggo. Nek tekan goro-goro. Ah, dugi bar lho, mboten napa-napa. Oh, luar Niken biasa. biasane nganti rampung usung-usung panggung barang dek ini. Oh. Nggih. Oh, loh, malam hari ini kita juga kedatangan tamu tamu rekan saya, Siap. penggemar Mbak Niken juga. Oh, Siapa, Beliau sinten sangat niku? support terhadap kegiatan saya juga ini. Pak Puspawardoyo. Pak Wah, Puspawardoyo, sing pundi nggih. beliau? Beliau direktur owner Kali PP. Oh. Oh, sumpun sudah pulang. Oh, Oh, tahu. sampun. Oh, sudah pulang, sudah pulang. Oh, iya, Ah, ah. iya, nggih. Nggih. Oh, luar biasa. Nggih. Tapi beliau sangat mensupport kegiatan kita. Siap, Nggih. nggih, nggih. Luar biasa ya, Nduk, ya. Nggih, Masuk kapok Papi. ya, Nduk, ya. Oh, nggih, Papi, matur Ah, sembah oh, nuwun. pinter emang. Mugi-mugi panjenengan sehat selamat, wilujeng, panjang yuswanipun. Amin. Amin. Awet leh momong anak putu. Heeh. Dongake engko nanggap meneh ya, Tuh. Amin, amin, Kan ya. nggih. Dongake ya. Lek saged kula dongakne satu bulan sekali nggih, Wah, Papi. dongamu ya apik men kowe. Lan ngene, Nduk Ken, Pripun? di Solo Raya itu biasanya kalau ada wayang, apalagi musim hujan. Nggih. Sore tadi hujan deras sekali. Oh. Itu biasanya kalau ada wayang itu sepi. Namun kehadiran Niken Salindri membuat semangat baru untuk warga masyarakat. Buktinya yang hadir sangat luar biasa. Wow. Tepuk tangan untuk penonton malam Gebrak. hari ini. Luar biasa. Alhamdulillah, terima kasih banyak buat para pemirsa penonton yang sampun hadir teng mriki, yang sudah menimbali lewat live streaming juga nggih, Pak, nggih. Nggih, siap. Mugi-mugi angsal berkah saking Gusti Allah. Amin. Amin ya rabbal Pedagang yo, alamin. pedagang juga banyak yang hadir di sini. Pedagang, Pak. nggih. Pedagang luar. Nggih, Nanti nggih. odong-odong ya wonten niku. Siap. Niki Pak, manut dawuh panjenengan niki Pak Korina nggih. Oh, nggih. Nggih badhe nembang satu lagu bersama Niken. Nggih, leres. Oh, nggih. Apa kuwi? Adik dapat ini, Pak. Oh, apa itu dari siapa? Ini kado, selamat sukses terus, Mbak Niken Salindri, hanya doa yang tulus kami panjatkan untukmu. Dari Bapak Ibu Purbo Asmoro. Wah, Oh, luar nggih, biasa. tepuk tangan, nggih. Oh, dari Terima grup kasih. kita. Nggih. Bapak Bar iki mendhi Ibu, sing- nggih. terima Terima kasih. Semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin ya rabbal Adik alamin. kangen banget sama bapak sama ibu. Muah. Ya, sesuk sowan nang ngene Pak D Purbo Asmara, bar kuwi sowan ngene Pak Purbo Sasongko ya. Nggih. Pak Purbo Sasongko. Nggih. Ponorogo ngono lho, Nok. Nggih. Kados pundi, Pak Urip, menika Pak Korina dipun aturi? Korin, jumeneng ayo. Ayo. Ayo iki mau duet. Disapa dulu penontonnya, disapa. Hah? Oh, Mbak Korina toh. Oh, Korin. Alah, nggih. Wah, Korinamo. nggih. Nek kene jenenge Korina Santoso ngoten kuwi. Sinten Korina, niku kok. wau? Jenengan lain kembali sinten wau, Pak? Korina, Pak Korina. Ya Pak Allah. Korina. Niku bapak kula. Lah iya, aku nyeluk bapak, nyeluk kowe aku ya wedi, ora ya ora wani. Ora. Saya Lah, tadi apa? waktu di apa pamflet itu kan namanya siapa? Korina. Korinako. Iya. Korinako. Saya kira itu artis dari Jepang atau Korea gitu. Iya, itu banyak yang bilang juga kok. Aku kan blasteran Jepang. Oh, kok Iya. wajahnya kayak Kayak apa? Kayak orang Indo aja. Iya, itu namanya aja. Aku nyolong dari Jepang. Iya. Oh, Iya. kamu blasteran Jepangnya apa? Bapak Rumput. atau ibu? Namanya aja. Oh, namanya aja. Mbak Niken masih inget gak? Kita waktu itu konser di Klaten, lapangan Purwakrida. Masih. Ada Bapak Hamenang, Bupati Klaten. Iya. Masih inget toh? Masih ingat. Ah ya ampun. Aku inget gara-gara pamflet juga kok. Oh, ya berarti ki Kita ke atas ya, Mbak Oh, iya. Korina Atas, ya. biar nembang. Biar kita Boleh, boleh. ketok ya. Mbak Korina mau nyanyi lagu apa? Tadi Jangan yang reno-reno ya, Mbak Korina, soalnya Madangkara ini kapasitasnya minim. Oh iya, Nduk. Ket 2 tahun kepungkur panggah Puspito Nolo. Puspito Nolo, Kusuma, Kusuma Wijaya. apa Wijaya. Iya. Sampai ngelontok iki ku. Oh, berarti nyanyine sing nglontok-nglontok wae ya, Mbak Niken? Iya. Heeh. Apa kita kasih Kusuma Wijaya aja biar bosen ya? Biar sampai ngelokop gitu loh. Kalau di sini nggak ada bosennya. Oh gitu. Tapi iya. kalau mau lagu baru juga bisa kok, Madangkara cerdas-cerdas Oh semua. bisa, ya ampun, Iya. cerdas-cerdas. Bisa bisa satu tahun kemudian maksudnya. Ayo nggih. Iya. Oh, lagu baru sudah bisa, Pak. Apa? Langsung jumengglung. Niki bukan. Napa? Niki angsal kula nyanyi lagu baru. Angsal. Papi, Papi aja ya manggilnya ya. Heeh. Kalau ini Papi, kalau ini Papa. Papa. Oh iya, Papa Pipah. Padang. Ayo. Aku kan jadi bingung mau manggil apa kalau kamu udah papa. Kamu nggak usah manggil aku aja. Bahaya. Ayo. Waduh. Kalau aku yang manggil, ibu-ibu semuanya apa nyonya-nyonyanya nggak marah karena aku masih kecil. Aku kan masih di bawah usia, belum punya KTP. Kalau kamu yang manggil ya kamu mestinya marah-marah. Ah, masa kamu nggak tahu, kita kan belum kenalan, belum tanya tahun sudah, kenalan kelahiran. dulu. Eh, Mbak, Mbak, lek pengen jagungan nih sampean mbok ning warung kono ya malah jagungan. Wong kon nembang. Kenalan tuh, Pak, Hah? kenalan dulu. Iya, kenalan. Iya. Wakilnya awakmu kan. Ayo, kenalan. Aku Namanya Korina siapa? kok ya, kenalin aku. Aku juga Niken Salindri. Iya, Kamu umurnya berapa? Aku mau 18 tahun. Oh, sama. Ah ya udah, berarti kita sama. Kayak Om Satrum. Ya, Iya, heeh. Dikasih. Apa lagu yang baru? Kusuma Wijaya Iya, aja. Wah, dikasih iya. Kusuma Wijaya. Akhirnya yo balik. Ben sing ben ngono. ngelongkop Kusuma tenan Wijaya. toh wis. Tadi lagunya Puspita Nala cover udah dinyanyiin Mbak Niken. Iya. Itu lagunya juga tak nyanyiin loh kemarin sama Mbak Silvi Kumalasari. Oh iya. Iya, di YouTube-nya Thank you. Himawan Wingi ya tak Musik. nyanyene karo Mbak Silvine Jungkung aku ya. Lah iki. Monggo diaturake Kusuma Wijaya. Yuk. Yuk. Ayo, Mbak Niken joget. Saged. Sami-sami. Nggih, sedanten nggih, Mbak Karina, nggih. Nggih, Pak Mbak Dalang. Korina. Iya. Koyo. Namamu Korina kok kayak jin. Jin Korin ya. Jin Korin. Kok bisa? Itu artinya itu pintu rezeki loh, Kori itu. Ih, kamu nggak tahu ya, makanya kamu Nggak ngaji tahu. dong. Kan kamu sih paling tahu. Aku lagi ngene kita tuwek ora ngerti aku bangsa ngene iki. Apa jin Korina? Ya sabar ya Jin Pak Korin. ngomong anake. Korina apa ngerti ku? Korin, Pak. Mbak Yul dan anu kan ngerti. Pak, jin Korin itu jin yang jin jahat itu loh, Pak, jin Korin itu. Tahu saya Niken. Jin Korin ki jin sing adol nako. Tahu Loh, nako? lagi ngerti to kowe? Anu to, CEO to kuwi. CEO. Apa Nah, sih kok sebenarnya- kok tekan CEO Lah iya CEO sih, toh. Pak? Lah apa? Ngene iki bapak-bapak Facebook ngono lho, Ken. Enggak, dia dalang, emang enggak tahu. Oh gitu ya. Oh ya udah. Memang aku koclok ya. Mboten jenengan lho Pak yang ngendikan. Nggih. Iya. Sudah, kamu istirahat dulu, minum-minum dulu ya. Makasih ya Niken. Iya, sama-sama. Pinter, ini kan dadi satpam pinter banget untuk mengamankan bapaknya, pinter tenan, ayo. Nggih. Dari godaan setan yang terkutuk. Ayo. Nggih. Ibu Wawali, Bu Astrid rawuh nggih. Alhamdulillah rawuh, Bapak. Nggih. Tasik lenggah mboten? Insyaallah tesih. Masih lenggah Bu Wawali? Alhamdulillah. Bu Wakil Wali Niki Kota ibu-ibu sedaya diaturi minggah napa pripun, Pak? Nggih. Wau ingkang request khusus niku Bu Wawali Solo. Oh, Bu Wawali Solo. Nggih. Kepengin duet kalih jenengan, badhe memberi tali asih atau saweran senilai 5 juta kepada Niken Salindri. Alhamdulillah. Ketoke lho kuwi mungkin lho. Ya Allah, cek ketoke to, Pak. Nggih. Maka dari itu monggo Bu Bu Astrid. Wawali katuran minggah teng mriki nyanyi kalian Niken. Mumpung saya masih ada di sini, Bu. Oke, yo. Dikasih support yo. Ku tak tang tak tang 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 tang. Oke, yuk. Bu Astrid. Monggo, Bu Astrid. Aturan minggah wonten ing panggung paring penghibur ing luar biasa mugi berkah Allahumma amin. Bu Astrid datang, penontonnya pada senang Wayangan Pak Urip Widodo. Nggih, luar biasa nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Bu Wakil. Niko saya sangat pertunjukan malam hari ini, Nggih, Pak matur. Dalang. Nggih. Matur suwun. Ini dalangnya double niki dados mboten ngantuk. Tambah melih wonten Mbak Niken. Terima kasih banyak, Ibu. Lah, niki sepindah kula badhe bales pantunipun saking Pak Dalang kalih Mbak-mbak sinden yang bagus-bagus Oh. tadi. Jangan lupa cakepnya. Jangan lupa cakepnya. Nggih. Masak ayam goreng rasane sedep. Cakep. Ben tambah sedep sambele digongso. Cakep. TNI AU pancen paling mantep. Mantap. Cakep. Dirgahayu ingkang kaping 8 dasa. Tepuk Cakep, tangan. tepuk tangan. Luar biasa, nggih. Dua wali ayo nggih. Ibu pemerhati budaya yang sangat concern dengan budaya. Nggih Salut. menika dalem ugi ngaturaken sugeng ambal warsa ingkang kaping 8 dasa kagem TNI AU. Selalu jaya. Ya. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mbak. Nggih. Dan memang ini Bapak Komandan Urip Widodo sangat luar biasa. Nggih. Wayang yang digelar semua ini Pak adalah Dalang. milik dari Bapak Komandan Urip Wah. Widodo, luar biasa. Tepuk Cintanya tangan dengan dulu budaya untuk sampai seperti itu. Kolonel Penerbang Pak Urip Widodo Terima yang luar kasih, Bu biasa. Wakil. Nggih. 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 Terus kula didhawuhi napa niki wonten mriki niki? Oh, ini tamu spesial ini. Sampun bales pantun sampun. Nggih. Nggih ngucapake ulang tahun nggih sampun. Menyonyo. Menyonyo. Lah kan Iya. sampun nonton Mbak Niken ini. Ibu biasanya nek pas dengerin Niken gitu lagunya apa? Aduh, lagu apa ya, Mbak? Saya biasanya lagu-lagu tentang Solo aja, Mbak. Apa itu? Biasanya ya Pataman Bengawan Juro. Solo, Ya Bengawan Bengawan Solo. Solo, Pataman Juro, gak apa-apa monggo. Bengawan Solo bagus, Bu. Bengawan Solo. Nggih. Taman Juruk juga bagus. Taman Juruk juga bisa. bagus. Enak. Taman Taman Juruk. Juruk sakniki pun direvitalisasi. Monggo mampir. Oh, oke, Bu. Nggih. Insya Niki Allah nek kapan-kapan. Taman Juruke revitalisasi, nek sakniki mungkin lagune saged divariasi Oh, modele. nggih, siap-siap Bu. Bu Wawali. Nggih. Cantik lahir dan batinnya. Nggih. Ya karo takokno karo titip to Ken, kapan balik kota wayangan ngono apa piye ngono lho. Wong, Sampeyan nggih, sing kendel, Bu. ayo, nggih. Nggih, Bu. Saged mengke Kapan Mbak. sakmenika, Bu? Nggih saged mengke Penyusup, insyaallah. Nyusul, nyusul. Tirose jenengan kan DP riyen, Pak. Non? Jenengan kan DP riyen. Aku DP sentek omah siji ya ngono kuwi ora nggih. Nggih, terima kasih. Nggih. Monggo. Taman Juruk? Nggih, Oke, saged. monggo kanca-kanca campur sari Madangkara diaturake. Ayo. Sandi apa, Pak? Sandi apa kae, Pak? Lah iya, Sandi BI kaya. Yuk, Taman Juruk dados. Oke, yuk. Sama Ibu Wawali Solo, Bu Astrid Wikayani. Ayo, Bu. Tepuk tangan untuk Bu Astrid, Bu Wawali. Luar biasa. Matur nuwun. Ampun Terima kesupen kasih. mengke tindak Solo. Oh, Nggih. iya. Wayangan. Nggih wayangan Pak Dalang. Oh iya. Suaranya. Amin nggih. Nggih, dalem yen pamit. Kula griya sama kula niku panjenengan. kentingan jebres, Bu. Oh lah, nggih to, nggih. Lho pas Warga rampung lho. nggih. Nggih. Saged Pak Dalang. Saged nggih. Saged. Nggih, mirah Bu, Bu. Ayo, nggih. Saged dicicil, Bu. Saged dicicil lan. Nggih. Ini kan kebanggaan Solo juga ya Mbak ya. Terima kasih. Nggih. Nggih. Ngaten dalem ngaturaken sepindah malih Dirgahayu TNI AU. Kehormatan yang luar Nggih. biasa untuk kita. Itu loh, Bu Wawali kalian Mbak Niken itu para TNI Putri itu sama ngopo arep gambyong apa iki? Ayo. Niki gambyong Itu. ketinggalan nggih badhe nari sarang-sarang napa Joget pripun. bareng-bareng. Pasukan joget ya. Nggih, Pasukan Nggih, joget. Pasukan joget. Saking cintanya loh berbudaya. TNI ini. TNI itu wanita angkatan udara. Jogja Istimewa. Oh, iya. Dan ini nanti para siswa-siswa Pak Urip itu akan nonton wayang, mirsani wayang sampai selesai ya Pak ya. Wow, habis itu apel pagi. Habis itu langsung apel pagi, semangatnya luar biasa. Sehat terus Mbak ya. Nggih, nggih. Semuanya pakai belangkon hitam loh. Oh, pakai bangkol hitam itu, nggih. Nggih, luar Dipun biasa. baris sedanten lho niki teng mriki. Oh. Nggih. Ora luar biasa, nggih. Terima kasih. Terima Nggih, kasih matur nuwun Bu Wakil. sanget. Nggih, nggih. Nggih. Ampun Jangan kesupen kapok, nggih, Ibu. Bu, ampun kesupen, Bu. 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 Nggih, matur suwun. Bu Wawali. Enek ae. Bu, mboten supe dalane nggih, Bu, nggih. Nggih, atos-atos, nggih. Nggih. Piye to, Pak? Piye? Jare 5 juta. Aku kan ngomong mungkin mau ayo. Gak apa-apa wis, yang penting Bu Wawali mau menampilkan sebuah lagu. Nggih, leres ikut serta dalam memeriahkan HUT TNI AU yang ke-80. Injih, alhamdulillah. Nggih, lan genduk niken perlu ngerti. Nun sewu, Pak Urip. Nggih, Bapak. Kula sempat diskusi kalian rencang kula Mas Wijoseno. Ternyata kalau TNI AU itu wayangan itu sangat tepat. Betul. Mergo napa? Nun sewu. Lahirnya karakter wayang atau wondo wayang terutama Werkudara itu merupakan wujud perlawanan terhadap penjajah pada zaman dahulu. Oh, nggih. Karena ada wondo atau karakter Lindu Panon, Gurnat, Bedil dan juga Mimis. Lindu Panon dari kata kanon yang artinya adalah senapan angin nggih. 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 Terus Gurnat dari kata granat. Gurnat. Werkudara bedil yang jenengan agem mau, itu bedil bedil. Adalah senjata api. Mimis adalah peluru senapan yang artinya sangatlah pas dan tepat apabila wayangan digelar di hari ulang tahun TNI AU karena sangat terkait dengan karakter wayang Bima yang perkasa sebagai Senopati Amarta. Luar biasa. Nggih. Kenapa saya meminta pada malam hari ini lakonnya Senopati Kesatria Megantara Ah, iya. diwakilkan oleh Gatot Kaca? Sebabnya apa, Pak? Karena tokoh Gatot Kaca adalah tokoh idola Presiden Insinyur Soekarno, founding father kita. Wah, ini Tokoh wayang yang selalu dipegang beliau. Luar biasa. Kowe tokoh wayang favoritmu sapa? Niken Salindri. Loh, wayang kok. Lah nggih, Niken Salindri. Oh iya. Niken. Lakon Wirata Parwa nika. Oh, Salindri. Drupadi niku dadi Niken Salindri. Salindri. Nggih. Nggih, luar biasa Kalih. malah. Yang masuk hutan itu loh, Pak. Hah? Ngenger masuk hutan itu nggih. Nggih, masuk ke Wirata itu menyamar itu. Nggih. Nggih. Niken Kalih. Salindri. Anu, Pak. Apa? Ketekan. Ketekan Anoman. Anoman. Nggih. Oh, kok seneng Anoman sebabnya apa? Sebabe kula gadah jaranan namine Mayangkara. Oh, iya. Iso nganoman berarti. Nggih. Bisa anoman. Nggih. Kehebatan Anoman itu panjang umur, mulai Ramayana, Mahabharata sampai zaman Madya Kediri tetap berjaya si Anoman itu. Semoga campur sari jenengan, jaranan jenengan di Kediri, Mayangkara sukses dan tetap abadi. Amin. Suatu saat anu kolaborasi karo Madangkara. Oh, nggih, Pak. Mayangkarane. Mayangkara. Mayangkara Mboten Madangkara. napa-napa. Nggih, ngono kuwi. Nggih. Nggih. Luar biasa. Nggih. Satu lagi lagu. Permintaan dari Bopo Romo Eko Bilowo saking Jakarta. Nggih. Bekasi ya. Nggih, harusnya pada malam hari ini beliau akan rawuh di Jakarta, tetapi kan ada rapat mendadak, beliau tidak jadi rawuh. Tapi tetap jadi nanggap panjenengan di bulan Juni, tenang ae. Amin, nggih matur nuwun. Nggih. Kula pun nyewa bis kok, Pak. Nggih. Aja nganti Isih 2026 yakin sik plastikan ayo. Ini rene AC-ne. Kipas. Lagune napa, Pak? Gendinge napa, Pak? Sarung jagung. Sarung jagung. Nduk, ya tak duetke karo ibumu. Bu Kesi kene, Bu Kesi. Ayo. Ora apa-apa karo anake kene, ayo. Pamundhute Pak Eko Bilowo lho arep nanggap sok Juni. Ayo, iki diaturake. Kolaborasi antara ibu dan anak. Ayo, nggih. Ora apa-apa, Bu Kesi, nggih. Tak suwunke ngapura ning Pak Purbo wis to. Ayo demen kene ora apa-apa. Nggih. Kene, jan nggih. Cek. Nggih. Nah, nggih. Aku kok mbok jejerke niken to, Pak? Pak sing nom-nom akeh lho, Pak. Sama kok, Bu. Sama apane, Nduk? Sama gelungannya. Pinter anak wedok ayune, ya Allah. Ning bareng sampean jejer kaya saumuran lho. Loh, padha ayune, Bu, saumuran. Nggih, kula 18. Iya, ibu umure wis 38. 28. 28. Ayo, suarane padha bantere, ayo. Entute ya padha bantere. Nggih. Nganggo bawa? Nggih. Ya coba Asmarandana. Nggih. Ya Bu Kesi dhisik engko dibacutke genduk niken. Ayo. Gegerane. Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng Bapak Eko Bilowo, ugi kula aturaken dumateng Ibu Risma Urip Widodo ingkang kepareng nenggani lan paring tali asih dumateng Bu Kesi. Menika sampun soulmate nggih, Pak. Oh inggih. Nggih. Pun suwi menika. Ah nggih. Bojo kula bareng kenal kali Bu Risma. Sakniki malih gualake mboten umum. Ya. Turunan nggih. Memang gini Pak Dalang, Pak Urip mohon maaf, Dalang Bu dan Kesi. Kolonel itu memang sama-sama public figure. Penjenengan itu dikenal masyarakat luas, public figure, apalagi wajah rupanya ganteng. Loh, jenengan berdua cakep-cakep. Nah, orang cakep itu biasanya itu ujian terberat itu adalah godaan wanita cantik. Nah, kalau istrinya tidak memprotek, mengamankan, maka akan lenyap gitu aja ya, Mbak, ya. Ini golok kita siap melayang ya, Mbak. Iya. Rungokke kuwi. Nggih, jenengan barang lho, Pak, marungokne, Pak. Nggih, wong bojo kula niku mboten namung satpam ning sak ndure Kapolri niku. Lho, kula niku kolonel, bojo kula bintang 1 e. Loh, ini adalah tanda penyelamatan istri terhadap suami. Kalau istri tidak galak, maka suami akan lepas kendali. Maka salah satu kelebihan istri galak, rumah tangga akan menjadi aman dan tenang. Nggih, Mbak Risma? Iya. Selamat dan sukses untuk TNI Angkatan Udara yang pada malam hari ini merayakan ulang tahun yang ke-80. Semoga TNI Angkatan Udara selalu menjadi kebanggaan dan pengayom bangsa Indonesia di Dirgantara sepanjang masa. Wah, Luar biasa. Ya, bajute awakmu ken ora ngapa-ngop ae. Ayo. Luput pisan kena pisan. Ayune anakku wedok, bocah kok ayu mentur-mentur kayak ngeten nggih, Pak, Ibu. Tak ibaratke niken niku anu lek wowoan ngoten pisang. Gedang Saged. raja sing pun lagi suluh ngoten nika lho. Dadi suluh rupane kuning, terus akeh codot sing pengen grogoti. Tenan niku. Mula tak elingke ya, Nduk, niken tak elingke. Yen eneng codot arep teko ngono kae, kowe ndingkluka, menengo. Aja malah kuwalik gedange sing awe-awe. Dot codot rene iki brongsongku awa-awaan. Aja ya. Nggih. Jangan, jangan, jangan. Bahaya, bahaya. Pak, Pripun? Sampeyan codot apa lawa? Napa? Sampeyan codot apa lawa? Kula codot ning pun SPY kula niku. Nggih. Lek milih ya, Nduk, aja dalang, aja TNI. Golek ana sesuk-esuk yen bar wayangan ana piyai sing muni sukses ngono. Lah niku nggih. Lah kok saged? Oh nggih, niku mutiara. Sapa sing muni sukses? Lah kelo. Berarti kuwi jodohku, Pak. Ayo. Terus ya. Yen gampang luwih gampang. Bu Kesi, ya. Yen angel angel langkung. Terakhir menunjukkan kekompakannya berdua, Nduk. Ayo. 1, 2, 3. Tan kena numbas arta. Terima kasih, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri dan juga Ibu Sukesi alias Nyai Bermoro. Ayo coba lagi. Nyai Bledek. Bledek. Pak Urip. Apa bateri nggih, Pak? Sebentar, kok Nyai Bermoro sih? Jenengku Ibu Sukesi Rahayu. Nyai Bermoro, Bermoro ki minyak tawon lho. Lah ya kowe apa-apa lek musuhmu minyak tawon. Ayo. Kebeler minyak tawon, masuk angin minyak tawon. Ayo. Atine lara minyak tawon. Pak Cahyo awas untuk tawon. Walik, Pak. Monggo sarung jagung diaturake coba kaya apa? Monggo netes. Ya, Nduk, kan? Niken Salindri akan tampil sampai goro-goro niki. Pak Urip. Nggih ta, Nduk? Nggih, Pak. Nggih, dados kajengi istirahat rumiyin mangke ngaturaken tembang-tembang yang kekinian. Wah iya.